manggiyo kami ujian tanpa pamit. Busana ngatur bilih kula lan sapangiring wonten kirang trapsilaning atur utawi tumindak pemandu ingkang boten peranane penggali Bapak Eko Susanto kula hanamun nyadok agunging samudra Pangsama. Pawut ngatur hayu-hayu rahayu ingkang saring nemu bagyo mulya salaminyo. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing tentrem rahayu nugroho winasane Gusti ingkang 12 mawase sang yasa ageng tumedal tumatuk wonten siwang panjenengan sedaya dalasan kula warati sagung dumadi rahayu rahayu sekolah satu dumateng ngersanipun para sepuh bilih sepuh ati sepuh ingkang sampun kono ing pamawas lebduh ing pitutur luhur ingkang sampun pantes dados sinung keman dumateng wonten kersanipun para hakim, para ulama, para kyai ingkang pinten dalu tansah suwante ingkang suci wayang ilahi minangka dados panutup kita panembah ingkang satu luhur budi para tamu kakung miwah putri ingkang dahar kinurmatan mati kula jejer wonten mriki minangka dados tanangipun atur saking Bapak Fakhrudin dalasan Ibu Suciastuti keparno hanampi atur pasrah saking kadang bisa sutrisno lumantar Bapak Gunawan minangka bawakan atur monggo panjenengan dalem kula ngaturaken puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ing sadaya wonten ing kalengan mriki panjenengan dalasan kula saged hambaban pakempal kanthi wilujeng tebih saking rupido ing sapi pondok Bapak Gunawan minangka talangipun basa saking Bapak Ramihardi lan Ibu ingkang sepisan inggih menika kula aturi sugeng dawuh sugeng tambahan kanthi waktu patikan penggali ingkang mangke sampun maneh pariyang menika ugi-ugi karawan panjenengan sedaya saged nambahi donga pangestu dumateng Bapak Fakhrudin dalasan Ibu ingkang badhe ana tepi damane sepuh inggih menika ada kalanya ini contoh yang salah, jangan ditiru ya nanti ya. Miwoh putra panagya siwi mugia tansah pinangkuhe supa basuki ingkang angka kalih
kalau wau panjenengan ngaturaken salam taklim kula tapi ganti dewa sami-sami kami atur waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang salajengipun yen kalau panjenengan ngasta peparingipun saran masalah kerabi sedaya kalau kula tapi ganti support anak pegawai ingkang sampai bodhe kula aturaken dumateng Bapak Fakhrudin Dalasan Ibu Sujiastuti. Wadene binjang panjenengan badhe non sewu, wadene panjenengan nglampahaken pinanganten kakung ingkang asesipun Mas Imam Kurniawan ingkang alhamdulillah sampun kajabaken kalau enjang dinten Kamis Suryo kaping 21 Mei Warsa Kaneru Lalu wedal tabuh 8 wonten ing Kalibanten mriki. Lajeng sarana kalau ingkang katampi mugia saged dados saged pangeteng-eteng saged dados saged raketaken sedaya antawisipun keluarga saking Bapak Fakhrudin kaliyan Bapak Rami Andi. Salajengipun malih